Alhamdulillah wa syukurillah pulang-pulang bawa jajan. Isek sangon coba kok wis bengok-bengok. Dek, kilo jajan. Kalau sudah rezeki nggak akan kemana. Ceritane ki mangges tumbas por iwa neng Kembang. Dek kok ketemu ambi ibu Mbak Ani. Konco tekane Dek Zahra. Papasan ketemu pas dundum jajan. Sampai dipundhut neneng omahe kon mandek. Teko ngomadok langsung dikeroyok dimak bareng ki. Dasare jajane isek panas jan nikmat pol pokoke. Jajanmu wis langsung ludes ki lho Mbak Ani. Pengen ro bapak ya anak cerita. Yo ngene iki guys, mode emak-emak diaktif nenek cerita karo tutuk-tutuk bature ngene iki lho. Karuan Mas, nek cerita nggawa bodhem sikilku ben remuk. Ekspresi saking bahagiane kuwi. Lho kono bahagia kene kok remuk. Kemarin malam Jumat katanya ada acara yasinan. Masya Allah kayak jajanan kaya ngene iki gek teluaten lho. Barakallah ya Mbak Sulis, semoga lancar berkah rezekinya ya. Yang mau pesen batako bisa ke bapaknya Mbak Ani. Lokasi tepatnya di Jati Sayutan. Bisa hubungi nomor di atas. Makasih ya nih jajanannya enak, aku suka.